menawi paduka ndangkepi sowanipun ing abdipun Anoman sowan kula tansah pinawinganing kawidadan liring sambikala durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ping pangabektinipun ing abdipun Senggana kunjuk ngersa paduka penemban Sang Begawan Kesawa Sidi. Ya Anoman wis ndak tampa akarya bombong penggaliku ora liwat pangestu kutampanana. Anoman kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan paring pangestu paduka penemban amawahana kabagyaning gesang kula penemban Senggana. Ya apa dene Gajah Setu Banda padha prayoga nunggunira ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu Gajah Setu Banda tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ing abdipun Setu Banda penemban namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk paripih dayana ing kasantosan penemban prayoga nunggunira ngadhep ana ing pertapan kene Setu Banda sampun boten kirang prayogi pisanipun ing abdipun Setu Banda Garuda Mahambira prayoga nunggunira ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu mriki penemban boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdipun Mahambira kunjuk ngersa paduka penemban wis ndak tumpah karya bombong penggaliku ora liwat pangestu kutampanana kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan penemban mugi pangestu paduka dayana dhateng gesangipun ingkang abdipun Garuda Mahambira. Apa dene naga kuwira padha prayoga nunggunira ngadhep ning pertapan Kutha Runggu naga kuwira niki penemban boten kirang prayogi pisawan kula namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdipun naga kuwira kunjuk ngersa paduka penemban. Ya wis ndak tampa ora liwat pangestu kutampanana naga kuwira kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan penemban soma ana ing pertapan Kutha Runggu dina samengko aja nganti ana ingkang padha saur manuk ingsun diambabarake wigati ning pepanggihan ana ing jroning pecerabakan kene naga kuwira menawa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat penemban Kesawa Sidi Senggana Anoman wonten timbalan penemban satemene wiwit sira sowan ngabiyantara ning Kesawa Sidi ana ing pertapan Kutha Runggu sayektine kagiat lan kebak ing pitung nggone ingsun mitung lawan kahananira Senggana sabab yen to diitung babakan nggone ulah puja ulah pinandhita luwih dhisik Senggana tinimbang Kesawa Sidi. Anoman siraku wis dadi pandhita ning Kendali Sada akeh cantrik sarta siswamu ingkang padha mangarsama ana ing Kendali Sada mongko nyatane dina samengko tumuli sira sowan ana ing pertapan Kutha Runggu munjuk atur kelawan Kesawa Sidi untuk kepengin suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Senggana aku iki pandhita gunung aku iki pandhita Paredèn ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping sira ndak kira luwih akeh ngelmu kapandhitaning Senggana tinimbangane Kesawa Sidi. Nanging sabab apa dene sira ngabiyantara sarta cumandha ana ing Kutha Runggu angabdekake kelawan badanmu minangka dadi cantrik ana ing Kutha Runggu. Senggana aku ora duwe ngelmu guna kasantikan sarta guna kaprawiran. Ngelmuning Kesawa Sidi ya mung melmu ingkang cethek-cethek wae nanging apa ta ingkang mbok ulari sarta mbok upadi. Dene sira ngabiyantara sarta madheg siswa ana ing Kutha Runggu Senggana. Nyuwun sewu kalepatanipun ing abdi Tadawadana penemban. Estunipun menawi saking pangertosipun ing abdipun Senggana jero lan cetheke ngelmu menika boten katandha wonten pundi cumandha ing Sang Wikudebya. Nadyan jengandika penemban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing Paredèn lenggah wonten ing pertapan Kutha Runggu lenggah wonten ing lenggahing ngarga Kutha Runggu nanging kula pitados paduka penemban tartemtu anggadhahi ngelmu ingkang sakmangke saged migunani tumrap gesangipun Senggana mboten katandha kaliyan derajat pangkatipun miwah mboten katandha kaliyan yuswanipun ingkang
nedhi angudi ngelmu nadyan sampun tuladuk yuswa nadyan sampun sepuh nanging menawi tasih saged tumangkar pamikiripun saged ngumrimbihaken asta jumangkahaken suku ngelmu menika boten winates umur anggenipun ngupaya undhake ngelmu mila saking menika Pramban gandeng kula menika ngrumaosi nadyan sampun padheg brahmana parandene tasih kutung landhep dengkul nalar kula mila pendak-pendak wonten satunggiling brahmana ingkang kalukengrat tertentu kula mboten badhe kendhat anggenipun ten dianecep ngelmunipun pandhita menika kala wau kalebet paduka Pramban menika nadyan nembe kemawon padheg brahmana wonten ing pertapan Kutha Runggu kala nuwun sewu nanging gadah siswa ingkang semanten kathahipun turta kabiyawara hanjayeng bawana kabar sumebar angebaki jagat bilih wonten pandhita ingkang cumandhak wonten ing Arga Kutha Runggu ingkang peparab Begawan Ki Sawasidi mila tulung-tulung kula kaliyan kadang kula Bayu kraya-raya sowan wonten ing lengkeng Arga Kutha Runggu ingkang wigati nedya ngisep dhateng ilmunipun paduka Sang Penemban Ki Sawasidi Penemban apa ingkang bakal ndaturake marang sira Anoman sayekti miturut Ki Sawasidi mengkone bakal ora ana gunane sabab kawruhku ya mung kawruh lumrah wae ngelmu ning Ki Sawasidi ya mung ngelmu lumrah wae Anoman mara gage ingkang sira durung ngerti takokno lamun Ki Sawasidi mangerti mesti bakal ndak wangsuli nanging yen to aku ora mangerteni sing gedhe pangapura mujer jenenge menungsa mono ora sampurna winates kalawan ngelmu sarta uriping menungsa kuwi dhewe senggana Pramban estunipun sampun marambah makaping-kaping kula menika suwita dhateng satunggiling brahmana ingkang mestinipun saged sarta kula kinten saged damel pepadhang manah kula lire kepiye dene sira matur ingkang kaya mengkono krana inggo sapriki dereng wonten satunggiling brahmana ingkang saged narbuka dhateng pepeteng ing manah kula apa ta ingkang ginebeng ana ing jroning penggalihmu Anoman Pramban kula menika sampun gesang pinten-pinten abad lampinipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sakmangke sampun pindah alam wondene sakmangke kula nderekaken dhateng pepundhen kula para Pandhawa Pramban sampun boten saged dipun netang wilanganipun umuripun ing abdipun Anoman bebasanipun kula menika sampun kewawoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah ingkang gemelar wonten ing Janaloka ingkang kula ajab boten sanes kejawi namung benjang menapa kula menika saged pinanggih kalian kasuwargan kita lan benjang menapa kula menika saged pinanggih kalian Gusti kula ingkang nitahaken dhateng ing abdipun Anoman menika Penemban inggih menika ingkang kula ajeng-ajeng rinten panteraning dalu saged paduka Penemban anitik benjang menapa kula menika saged sowan dhateng ayunanipun Gusti krana kula menika sampun kawaregen gesang wonten ing alam padhang menika Penemban Anoman wonten timbalan Situ Bondo wonten dawuh Penemban Mahambira lan Sira Kuwera wonten dawuh wonten dawuh Penemban mbok menawa kapa dadi aturku iki mau sayekti ora mung migunani tumraping Anoman nanging kejaba saka kuwi uga migunani tumraping uriping Situ Bondo Mahambira apa dene Kuwera senggana wonten timbalan lamun sira tambuh babakan yuswamu kuwi tekan besok kapan nadyan upamane sira kuwi nganglang jagat nyowani sangganing para pandhita resi winasih Sura Sugata ndak kira ora ana ingkang bisa menehi keterangan besok kapan rampung uripe Anoman ning alam padhang jalaran sing jeneng wong tumitah ning Madyapada kuwi ingkang nyekel kodrat lan pesthi ning titah mau mung siji ya kuwi Gusti kang kakarya jagat ya mung Gusti kang kakarya loka mulyan to nganti ana pandhita ingkang bisa ngandhakake uripmu tekan besok kapan siji aja nganti mbok percaya loro anggepen pandhita mau sawijining pandhita ingkang sayektine dudu resi ingkang resik njaba lan jerone iki mekaten Penemban nanging kejaba saka kuwi aku bisa menehi keterangan senggana ucapmu ingkang mengkono mau sayekti yen bisa aja mbok baleni atur kula ingkang pundi Penemban pendak-pendak kowe ketemu pendhita kowe takon patimu besok kapan pendak-pendak kowe ketemu brahmana
kowe mesti nyuwun priksa uripmu tekan sok kapan ku yen bisa aja mbok wang baleni meneh. Jalaranipun menapa? Sabab nadan namung wujuding pitakonan nanging ukara ingkang miyos saka pangandikamu mau sayekti padha karo sira ngepal marang panguwasaning dat kang murweng dat, sira ora percaya marang panguwasaning Gusti Karya Loka. Senggana tuladhane akeh wong lara ingkang kepingin nyuwun waluya nirmala temah jati, akeh wong lara sing sambat sebut karo sing gawe urip nyuwun supaya waras sarta nyuwun supaya diparingi umur panjang. Nanging sabab apa? Dene sira kanugrahan umur dawa, lah kok malah teka Gresula njaluk kepengin tekaning pati. Ana panguwasaning Gusti Maha Suci. Setu Banda kuwi uripe tekan pirang taun kuwi uga ning panguwasaning Gusti Karya Loka. Kabeh tumitah ning jagat ingkang aran menungsa mau diasta dening panguwasaning dat kang murweng dat. Dene ana upama pandhita resi gedene ulah agama ingkang isa mbatang uripmu tekan sok kapan aja mbok percaya, sabab padha karo wong kang wani mbatang uriping wong liya mau sayekti kuwasane kaya ngembari marang panguwasaning sing gawe urip. Inggih Mremban, menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula estokaken Mremban, dene ingkang loro sejatine urip ana ing alam padang mau mung telung perkara senggana. Lair netepi kewajiban, katelune mati. Lair wong urip ana ing alam padang mesti nadang linairake lumantar guwa garbaning ibu. Wondene ibu mung minangka lantaran lairing titah semantah, dene ingkang menehi urip mau sayekti Gusti Kang Maha Nasa. Mula uriping jabang bayi mau wis pinesti marang kodrating Wang Maha Nasa. Beja cilaka bungah susah, sugih miskin, jejabang ingkang linairake ana ing alam padang mau kodrate wis diasta dening panguwasaning dat kang murweng dat. Nanging menungsa kinantenan akal pikiran sayekti mung kinarya hambudi daya. Wondene pambudidaning menungsa ewadene ora dikeparangake dening panguwasaning Gusti, anane mung sarwa sumarah marang pepestening Wang Maha Nasa Anoman. Dadi satriya kaya sira ana ingkang dadi Nalendra, ana ingkang dadi Nayaka, ana ingkang dadi Senopati. Kabeh linakonan kanthi becik, kabeh kudu dilakoni kanthi tewajuh, aja nganti ana panggresah sartaning panggresula. Sabab wong kang netepi kewajibane mongko nganggo panggresah-panggresula sayekti uripe ora bakal katarima dening panguwasaning dat kang murweng dat. Tegese nggone netepi kewajiban mau mung muspra tanpa guna, ora ana undu-unduane. Wekasane bakal katabetan watak ala. Mula yen dadi Nalendra ora netepi kewajibane minangka Nalendra ingkang becik, kakehan panggresah-panggresula, wekasan katabetan watak ala. Dadi Nalendra ya Nalendra ingkang ngangkara murka. Dadi Nayaka yen ta ora duwe rasa sabar, tansah gresah-gresula atine, wekasan dadi Nayaka ingkang ora apik, tundhone mung bakal meres marang uriping para kawula. Mekaten Mremban. Ya. Semono uga sira dadi senopati wis sira lakoni kanthi tewajuh. Nalika nyenopatening Prabu Rama Wijaya, nanging dina iki ana ing alam iki senggana didadekke pandhita ana ing kendali sada. Mula lakonana jiwaning Brahmana mau kanthi tuntas. Percaya marang aku, yen to wis rampung kewajibanmu mesti bakal ngenteni mangsa kala iki wis ditetepake dening panguwasaning Gusti, sira bakal manjing alam kelanggengan. Nanging kapan to manjing alam kelanggengan? Kabeh mau diasta dening panguwasaning dat kang murweng dat senggana. Astanipun panguwasaning Gusti Karya Jagat pancen bener mengkono. Mula aja nganti aku ngandhakake sesuk kapan bakal tekaning patimu. Mengko yen to nganti ana ingkang Udarasa kelawan Begawan Kesawa Sidi, kok Kesawa Sidi kae ngerti patine Anoman, apa Kesawa Sidi kae ponakane sing gawe urip. Mula wong urip alam donya kuwi aja sok seneng ngarani dosa marang sak pepadane, aja sok seneng batang marang sak pepadane, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Inggih, contone ngene. Upama sira nindakake sewiji-wiji terus diarani dosa kelawan kanca-kancamu, sayekti kabeh mau aja mbok percaya, sabab bebener ingkang sejati ingkang gumlaroning jagat ono
bener tumraping sing gawe urip wontene bener mau sejatine ana telu bener tumrap awake dhewe bener tumrap bebayan bener manjing bener sejati bener awake dhewe iki ora gagas kiwa tengen waton kasembatan kang ndak gayuh waton kasembatan seneng atine kuwi bener tumrap awake dhewe wontene bener tumrap bebayan kuwi owah gingsir saiki iya sesuk ora saiki ora sesuk bisa iya wontene bener ingkang ora bisa dinyang kuwi mung bener sejati bener tumrap panguwasaning Gusti Akarya jagat mula apa ingkang mbok tindake apa wae pasrahna marang sing gawe urip perkara bener lan luput dimen Gusti ingkang paring bebener lan kaluputan aja sak pepadaning titah matur sembah nuwun tanpa pepindhan penemban tumunten padhang paningal kula sasampuning kula midhanget sabda pangandika paduka penemban nggih penemban kula ugi mekaten katingal kadulu mamping wanci peteng kebapak obor sastra manahipun ing abdipun Situbanda semanten ugi kula penemban mugi sedaya pangandika paduka saged dados cecala obor lampah kula anggenipun apaki gesang salajengipun ya Anoman Situbanda lan Mahambira ora ketamung sethithik pangandikan ingsun sayekti muga-muga bisa dadi cecala obor kang dadi ati kita nandhang pepeteng lho iki mekaten peremban ya mangsa kala iki sawetara kok rada ora jenak nggonku lenggah ana ing pecrabaan kaya ana sasmita ingkang ora prayoga dina iki bakal ana apa aku ora wani narbuka nanging sayekti Kesawa Sidi bakal nampa coba saka panguwasaning dat kang murweng dat senggono Nalindra ngawangga Sang Adipati Basukara Sumawana Pandhita ing Sukalima Begawan Durna minggah madaning pecaban miyak sanggung kang samya sumya memangguring para santri manguyu mundur sinten jejulukipun ya jagat pangestu karo wayapta jagat marasaba aku tak takon dhisik karo kaya apa kowe ingkang peparep Begawan Kesawa Sidi kasinggihan mekaten kula ingkang cumandhak wonten ing pertapan Kutha Runggu wontene kula menika ingkang namipun Kesawa Sidi sinuwun lah dalah Bawadana enten dawuh menika ingkang namipun Kesawa Sidi wah wis ora karo-karuan jebul iki to sing jeneng Kasidi Kesawa Sidi nggih Kesawa Sidi lho lah pancen bener apa kang dadi kondange nganti tekan jagat negara Ngastina mula ngger cantrik-cantrik kula menika kathah ingkang sami medal saking paguron Sukalima tumunten mlebet wonten ing paguron Kutha Runggu satemah kula kathah kecalan cantrik-cantrik kula malah samenika kula tonton jebul mboten namung jamak lumrahing menungsa Kesawa Sidi wonten dawuh penemban janjane iki pertapan pambira loka liripun paduka paring dawuh mekaten iki malah kabeh para kewan mapan ana ing kene gajahe ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana ya mung pengin prawon wae ora sida ana ingkang boten wonten setunggal menapa nggir kuda menika kula ingkang gadah nggir panjenengan menika aneh-aneh seneng ingkang wingking menapa ingkang peparep Begawan Durna aku Durna pendhita kondang manyar-manyar jagat nganti kebrebeken marang kumandhanging Begawan Durna ora ana pendhita sing ngungkuli kondange karo Begawan Durna ya mung aku sing kondang manyar-manyar inggih kowe Kesawa Sidi kasinggihan mekaten meremban ya bener kowe ingkang cumandhak ana ing pertapan Kutha Runggu kene Kesawa Sidi kasinggihan mekaten meremban iya Nger tumunten kadhawuhna kemawon enggal ceket-ceket kemawon mangke mindhak kedangon amargi menawi ngantos sak mangke paduka mboten daya-daya paring dawuh mangke mindhak Kesawa Sidi menika ngumbar daya kasantikan guna kanuragan panjenengan saged malih paningalipun awit saking gendamipun Kesawa Sidi iki Basukarna panjenengan ingkang jejuluk Prabu Karna Basusena ya pancen bener mengkono lan sumurupa prataku ana ing Kutha Runggu kene sayekti diutus dening Nyai Prabu Duryudana ngerti yo lamun sejatine lenggahmu ana ing pertapan Kutha Runggu kuwi duwe keluputan pirang-pirang siji keluputan tumrap Nalindra Ngastina dene kowe mapan ana ing wewengkon
kebawah keperintah negara Ngastina. Kutha Runggu kene kebawah keperintah negara Ngastina. Ning kowe ora njaluk idi palilaing Ratu Ngastina. Kuwi keluputanmu ing angka 1. Inggih. Ing angka 2, luputmu apa ta sababe Nalendra Ngawangga diutus dening Kyai Prabu Duryudana supaya sak pejagong kelawan Kesawa Sidi. Luputmu ing angka 2 kowe wani mulang sarta maringake ngelmu marang cantrikmu ing mekasan ngertiya akeh kawula Ngastina ingkang padha mbadal dawuh Kyai Prabu Duryudana ming padha lunga saka negara Ngastina banjur suwita marang Kesawa Sidi ing Kutha Runggu. Kang mangkono kowe bakal gawe ringking negara Ngastina sabab kowe wis malik paningaling para kawula padha ora percaya marang Ratu Ngastina ning percaya marang peperintahaning Kesawa Sidi. Inggih sinuwun. Namung kula nuwun sewu. Niat kula mboten badhe damel risak negari Ngastina, naming amedhar dhateng ngelmu, mbok menawi ngelmu kula menika saged migunani tumraping para kawula. Migunani tumraping gesangipun para kawula negari Ngastina. Kosek kowe aja ngawur. Para kawula negara Ngastina kuwi uripe wis tak tuntun, wis manut karo pangraing Begawan Durna. Ngelmuning Begawan Durna uga iso kinaya tuntunan tumrap uriping kawula negara Ngastina. Lah kok dadi kowe pendhita wingi sore arep lanyo-lanyo, kowe pendhita wingi sore durung buntas kawruhmu kowe madheg Brahmana ing Kutha Runggu nyebar kawruh kasampurnan, nyebar kawruh ingkang iso malik paningaling para kawula negara Ngastina. Wekasan padha ninggalake negara Ngastina terus do suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Yen diukur perkara ngelmu, jane ngelmumu kuwi durung sak kuku irenge karo Begawan Durna. Inggih. Nyuwun pangapunten Penemban. Ora mung cukup pangapura. Ora mung cukup pangapura. Kowe wis ngisen-isenke karo Begawan Durna, kowe wis ngina karo Begawan Durna, kowe wis ngasorake ya kuwi pamulangan Sukalima. Maka Sukalima ki pamulangan wis kondang kawenang-wenang entuk akreditasi A. Ora mung pertapan biye-biye, ora mung pamulangan biye-biye, ora mung lingkup seputaran negara Ngastina. Ning wis tekan negara manca kabeh wis padha ngerti to Begawan Durna kuwi pendhita sing pancen ngelmune dhuwur tenan. Mula akeh sing padha suwita marang Begawan Durna. Lah saiki muridku suda. Mergo kalah pamor karo Kesawa Sidi. Coba aku tak takon karo kowe janjane apa to sing tok wurangke iki apa kok dadi kewan-kewan barang ki padha tekan kene. Lho, iki ora pangling. Malah sik sariman barang nang kene. Nuwun sewu Penemban, kula pun Anoman. Anoman. Lah ya ora lali kok ya, Man. Inggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Ngapa kowe Anoman nang kene? Suwita Begawan Kesawa Sidi. Ya jenenge munyuk ki wong bento goblok. Keliripun kados pundi? Kowe iki wis dadi pendhita to? Kowe iki dadi pendhita. Wis diakoni dening donya yen to pendhita Kendari Sada kuwi Begawan Anoman. Apa kurang ilmumu? Apa kurang kawruhmu? Kok kowe dadak suwita marang pendhita gunung ana ing Kutha Runggu kaya ngene iki. Lah nek kowe iki kurang ilmu, kowe iki kurang kawruh. Mbok ya sowaning Sukalima kowe njaluk kawruh apa? Mesti bakal tak paringi. Ora tak dadak kowe suwita ning Kutha Runggu pendhita gunung, mongko sekolahane wis kaya ngene kahanane. Inggih, namung wonten bab ingkang badhe kula cecep saking ilmuning Begawan Kesawa Sidi. Lho, nek mung perkara nyecepe aku ki kulina. Bar nyecep ilmu apa? Mesti bakal tak paringi cecepen Begawan Durna. Cecepen nganti tuntas. Nggih. Mangke menawi sampun purna suwita Begawan Kesawa Sidi badhe suwita Begawan Durna wonten ngelmu ingkang badhe kula suwuni. Ngelmu apa? Kula menika nadyan wujud satu kewan ning sesaminipun satu kewan kula menika mboten saged damel jinak satu kewan menika. Begawan Durna kok saged kempal kalian satu kewan menika ajinipun menapa? Ngece kowe ya. Ngece, ukaramu ki menghina. Mangina. Hah? Ora apik omongan kaya ngono kuwi. Kuwi siji, mesti loro jodoh, telu tibaning wahyu. Kuwi wis mesti marang garising dhewe-dhewe. Perkara aku arep cedak karo jaran, arep cedak karo wedhus, arep cedak karo kebo kuwi sak arepku. Dudu perkaramu. Lho, kula menika nyuwun prisa kok malah duka. Nesu wae wong kowe iki ngenani atiku kok. Tembungmu kaya dene bodro lungit ning temancep ana ati ning Begawan Durna. Bapak Penemban. Mangke riyen nggih. Lho. Kok mboten kepenak ati kula dunekke Anoman. Oh, dumawe suwita karo Begawan Kesawa Sidi ku ndurung ndak amung ilmu apa Anoman? Nggih.
kula mboten betah mameraken undhake ilmunipun ing abdipun Anoman. Mila sak mangke kula nyuwun sewu monggo dipun terasaken ing rembagan kalian guru kula Begawan Ki Sawa Sidi. Amargi kula sampun saged dados cantrikipun mila kula ugi sagah ambedengi dhateng kawilujenganipun Begawan Ki Sawa Sidi. Ngatos-atos lho nggih. Sajaipun wujudipun gajah Garuda lan naga menika kala wau rencangipun Anoman. Awit kula menika mireng kabar Anoman menika gadhahi kadang tunggal bayu. Mekaten merban nggih. Menika mboten pangling menika gajah Setu Banda. Menika gajah Setu Banda saking Jawa Timur. Setu Banda saking Jawa Timur. Mboten menika saking Gunung Gunung Candramuka. Garuda Mahambira. Garuda menika ugi kadangipun tunggal bayu pun Begawan Anoman. Terus naga Kuwera menika ugi tunggal bayu kalian pun Anoman. Mekaten. Mangke menawi ngantos wonten menapa-menapa, tentunipun menika nyebadhe ambetengi dhateng Begawan Ki Sawa Sidi. Prembah ingkang mbok pinangkani, ingkang kudu mbok aturake. Kula kedah ngaturaken menapa sinuwun? Menapa ing saged kula aturaken tartemtu kula badhe ngaturaken kanthi ikhlas. Waton kula kaparingan inggih menika palilah mapan wonten ing Arga Kutha Runggu mriki sinuwun. Ujaring akeh padha nyebutake yen to bakal ana tumurun ing kanugrahan ing mapan ana ing Arga Kutha Runggu, ana ing pertapan Kutha Runggu lumantar Begawan Ki Sawa Sidi. Wondene kanugrahan makmono sinebut kanugrahan ya kuwi Wahyu Makutha Rama. Mula praptaku yen to kepengin entuk pangaksama saka Yayi Prabu Duryudana, Makutha Rama paringna marang aku, wenehna marang aku, bakal tak aturake marang Yayi Prabu Duryudana. Ayo wenehna. Wahyu Makutha Rama wenehna. Janjane apa to Wahyu Makutha Rama ki? Janjane werdine apa lan kekuwatane apa Wahyu Makutha Rama? Menawi paduka menika pandhita tartemtu saged mbatang Wahyu Makutha Rama. Oh, kowe nyepelekke aku kowe, ha? Nyepelekke aku, ya mung aku durung bloko wae apa to sing sinebut Wahyu Makutha Rama. Kaya ngono kuwi iso ditonton saka ukarane kok Makutha. Kuwi wis mujudake ageman ana ing mestaka kuwi Makutha. Rama ki bapak. Dadi Makutha Rama ki agemane mestaka bapak. Nek ora precis blangkon. Dadi kowe kuwi tukang blangkon. Wenehno ayo. Ayo gawekno aku ukurane 59. Oh Siti. Dudul atine Anoman kok oleh gampang men. Bareng Ki Sawa Sidi arep dituntung saka pertapan Kutha Runggu, Anomane munyuke ora trima. Ngatos-atos lho nggih, ngatos-atos. Anoman sampun majeng wonten ing ajeng menika tegesipun Anoman sampun sagah mbetengi dhateng pun Begawan Ki Sawa Sidi. Oh, kula nyuwun pamit nggih, kula tak pados rokok riyin. Ditlale. Napa mboten kaco? Nek dibanteng ra ya remuk kula tak medal riyin nggih. Senggana, nggih sinuwun. Sesemban kula sinuwun Prabu Karna Basusena. Napa kowe maju? Banjur kowe merpeki kalawan lenggahing nalindring awangga. Nyuwun mapunten. Sakawit kula sampun matur bilih kula menika siswanipun Begawan Ki Sawa Sidi. Mila menawi wonten satunggiling priyagung sinten kemawon ingkang badhe damel cintrakanipun sesemban kula Begawan Ki Sawa Sidi, katentremanipun pertapan Kutha Runggu ing Arga Kutha Runggu menika wonten astanipun Anoman. Kula mboten badhe mawas menika sinten pepundhen menapa menika tasih kula warga kula piyambak menapa tiyang bingkanane. Menawi saya namung badhe damel geger kertapan Kutha Runggu, kula nyuwun pangapunten, kula ingkang boten trima. Lho kok sik? Lah nek kowe ora trima apa kowe arepane karo Narpati Basukarna? Nyuwun pangapunten, Anoman menika mboten wedi kaliyan sinten-sinten. Matur kula menika ngadeg jejeg wonten ing garising bebener, sampun malih kok wujuding titah dewa mandhap kemawon kula mboten badhe lirip. Bagus. Yen ngono cetha, Ki Sawa Sidi betengi karo Anoman. Yen ngono bakal tak temtokke sarta ditonton antaraning Narpati Basukarna Senopati Negara Ngastina karo Senopati ning Prabu Rama Wijaya mbiyen menang sapa? Mboten wonten iki papanipun tiyang neter kadidayan. Sing gedhe pangapuramu, lamun aku bakal nyuroso apa kang mbok tindakake? Para paduka penemban. Menawi kula kadak wilepat monggo kula aturi paring pangandikan bilih kula nandhang kalepatan. Nanging kula aturi medahaken lan kula aturi nudingaken wonten pundi kalepatanipun Anoman. Senggana sapa to sing ora ngerti lamun Anoman kuwi wong digdaya. Sapa sing ora ngerti lamun Senggana kuwi wong sekti kalintang jayaning perang. Tau tate mbedah negara
sarta pinanggih kalawan Dewi Sinta mongko bisa nganti ngobong negara Ngalengka ijen tanpa ruang. Kabeh wong sak donya iki padha ngerti lamun Senggana kuwi gembong mangliawan senopati pilih tanding boboting yuda. Nyuwun pangapunten sampun kantos kesangeten. Anggenipun ngalembono dhateng kula penemban. Lho, kabeh mau kasunyatan Senggana, ora kok jeneng aku ngalembono nanging kabeh mau kanthi dasar kasunyatan. Nanging caramu ingkang mengkene mau ingkang sayekti nyepelekake marang Kesawa Sidi. Waduh. Lajeng anggen kula nyepelekaken dhateng paduka penemban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing pundi? Apa aku wis dawuh malawang sira? Lamun tak dawuhi supaya mangsuli kalawan Narpati Ngawangga. Apa wis katon yen to Kesawa Sidi bakal kalah karo Narpati Ngawangga? Apa wis katon yen to aku wedi kalawan Narpati Ngawangga? Katone durung. Merga perkara iki mau isih iso tak rembug sarana rembug bedamen tegese aja nganti dadi ajanging pasulayan. Nanging durung nampa dawuh Kesawa Sidi teka kowe sumalana mangsuli marang apa kang dadi ngendikaning Prabu Karna. Satemah dadi ajanging pasulayan Senggana sira ngremehake marang Kesawa Sidi, ngremehake marang adeging guru. Nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksami. Kang nangkono pitukana mung siji, pitumbasipun menapa? Apa ingkang wis mbok ucapake kudu sira lakoni, tegesipun kudu wani adu arep karo Basukarna. Mriki ngestakaken dawuh. Menawi namung menika ingkang dados pangandika paduka penemban Kesawa Sidi dinten sak mangke Senggana sing jeneng napaki keridane aja pisan-pisan sira jirih getih wedi mati. Tegese aja nganti tumindak ingkang singlar saka tataning para senopati. Aja nganti singlar saka jiwaning senopati. Yen nganti singlar saka jiwaning senopati, aja takon dosa. Aku dhewe ingkang bakal matrapi pidana kelawan sira Anoman. Mriki ngestakaken dawuh. Sedaya badhe kula tamengi jojo, mboten nedya kula tamengi gigir. Penemban nyuwun tampi pangestu badal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman Senggana. Katingal meger nganti kaya Pratima Kencana datan mubah datan musik eling-eling pandhita buntas kawruhe sidik paningale pana paningal lair lan batine lapan ingkang kekuwunge sundul ngawiyat nganti bisa kakarya srana nggonku sowan marang panjenengane Sang Pinandhita. Penemban kowe sapa Penemban? Nuwun sewu Raden, menawi paduka dangu kaliyan kula ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu wonten ing pertapan Kutha Runggu wonten ingkang sudi mestani kaliyan kula pun begawan Kesawa Sidi. Menawi mboten pangling jengandika Raden Kumbakarna, la dalah pancen wasis landhep panggrahi tamu. Nadyan aku wis wujud badan sukma nanging kowe iso ngerti kelawan aku Penemban. Nyatanipun dening keparengipun Gusti dipun keparengaken mekaten Raden wonten menapa teka katingal bingung bingleng kenganglangan penggalipun Raden Kumbakarna. Yo ora ndak tutup-tutupi. Panjen sawetara aku ninggal swarga pengerantunan. Ninggal kadangku tuwa ya kuwi Kakang Dasamuka ingkang dadi ratu ning swarga pengerantunan. Aku diapusi dening Kakang Dasamuka yen to swarga pengerantunan kuwi swarga. Nanging jebul nyatane kono papaning para sukma ingkang durung katarima sawaning ngersaning Gusti. Sartane ngenteni dina akhir ingkang bakal tinampa dening panguwasaning Dat Kang Murwengdan. Tumuli aku ninggal ya kuwi tawang gantungan ya swarga pengerantunan. Ingkang wigati aku bakal golek swarga sejati Penemban, nanging kaya ngapa bingung ing atiku. Bareng aku ninggal tawang gantungan niat golek kaswargan sejati, lah kok peteng dedet paningalku kaya ora weruh kiblat. Oh. Nuwun sewu Raden. Kula nuwun sewu. Embanipun tiyang ingkang gadhahi utang kedah nyaur langkung rumiyin. Tiyang ingkang gadhahi sambutan kedah mangsulaken langkung rumiyin. Lho, Gusik,
Apa sababe tembungmu kok kaya ngono? Inggih. Amargi jengandika Raden menika tasih gadah sambutan nalika gesang wonten ing Madyapada. Kok aku isih duwe silian nalika urip ana ing jagat, tegesipun anggen paduka badhe sowan ngersanipun Gusti menika dereng sampurna. Kesawa siji wonten dawuh mbok menawa wong sak jagat kuwi ngerti kabeh nggonku mbelani negara Ngalengka ora kok duwe niat aku mbelani Angkara murkaning Kakang Dasamuka ning aku mbelani bumi kelairanku mbelani bumi wutah getihku mbelani negara Ngalengka nalika aku perang tanding karo wadya balaning Prabu Rama Wijaya ceceking atiku ora duwe niat aku mbelani Angkara murkaning Kakang Dasamuka menika sedaya sampun sami priksa. Inggih krana mekaten menika jengandika Raden Kumbakarna wekasan mujudaken satunggiling kaca benggala satriya ingkang kedah tinulat sinudar desana dening para satriya ingkang gumelar wonten ing jagat. Namung nuwun sewu, gesangipun jengandika Raden menika kirang sampurna, uripku sing kurang sampurna mapan ana ing endi. Panjenengan nilar jiwaning kasatriyan. Nggonku ninggal jiwaning kasatriyan menapa paduka supe panjenengan namung katrem anggenipun ulah tapa mongko nglampahi tapa nendra ngantos pinten-pinten wulan laminipun panjenengan boten gatekaken dhateng negari panjenengan boten gagas dhateng para kawula panjenengan boten maelu dhateng jiwa kasatranipun Raden Kumbakarna mongko jiwaning kasatriyan menika kedah memayu hayuning jagat memayu hayuning para kawula miwah memayu hayuning negari mongko jengandika namung remen lampah tapa nendra saben dinten boten maelu bab katentremaning negari Ngalengka boten maelu bab gesangipun para kawula boten maelu bab kasatriyanipun jengandika Raden Kumbakarna piyambak mila boten aneh menawi dedusan ingkang panjenengan sandang kanthi lampah tapa nendra menika kala wau angrendeti lampah jengandika Raden anggenipun ngupaya swarga sejati menika Raden. Wah jaran tiyang tapa brata menika panci dipun kedahaken dening panguwasaning Gusti jaran menika resik jiwa lan raga namung nuwun sewu saking remenipun anggenipun tapa sanilar dhateng kewajiban menika ugi mujudaken satunggiling dedusan mila menika ingkang tansah anyandung ngrimpet dhateng tindakipun Raden Kumbakarna anggenipun badhe anggayuh swarga sejati. Waduh penemban apa ya bakal ora entuk swarga nggonku bakal anggayuh sowan ngersaning Gusti ngakarya jagat mila kedah dipun saur rumiyin caraku nggonku nyaur panjenengan kedah tumimbal lair malih wonten ing alam padang tegesipun kasuwargan paduka kedah manjalma dhateng satunggiling titah ingkang ugi jiwa satriya ingkang kedah ngrampungaken kasatriyanipun menika Raden. Woh banjur menyang endi nggonku bakal goleki titah ingkang bakal dadi sarana uripku meneh ana ing alam padang. Nuwun sewu kula mboten wantun matur sebab apa jalaran menika sanes wewenang kula sapa ingkang duwe wenang ngandhakake sapa ingkang bakal dadi kasuwarganku ingkang rayi inggih menika Raden Gunawan Wibisana tasih sugeng. Lho Gunawan adiku isih urip tasih Raden mapan wonten ing pertapan Candramanik peparab Begawan Gunawan Wibisana monggo kula aturi sowan wonten ing pertapan Candramanik andangu dhateng rayi mbok menawi menika ingkang dados salaran paduka saged pinanggih kaliyan kasuwargan paduka Raden Kumbakarna njaluk pamit panembana. Wah
saya ringkih ning saya digdaya. Kurawa bubar. Kula semanggaken. Anoman kancane pirang-pirang. Ana manuk, ana uwa, ana gajah. Kula semanggaken. Mati kula men. Golek tombo awak kula tatu arang keranjang. Slamet man. Kok slamet? Kula maju lek kae ajeng muncuh Anoman. Jeng metu gajah. Gajah kula tonya lha apa-apa kula diajal, didak, digadeng, ditrale. Kula mlayu man. Dioyak karo gajahe. Tak sawan kok gajahe mundur alon-alon, kula wuda. Oh. Wuda terus ngayang. Gajahe peluk kula terus batine kok ana gajah cilik traline cendhek. Mundur alon-alon. Ya akal kuwi tegese lha nggih. Nek mboten ngoten iso modal tenan kula muncul gajah gedene cemono e. Kok gajahe ora batin ya. Gajah cilik kok brengoseng ngene. Nek batin tak digadeng ndasmu ta. Ya ora ono ya gajah kok blengojen ora. Basukarno. Nalindra licik jirih getih wedi mati. Ora ngadepi marang Anoman nanging kowe nglepaske pusakamu Kyai Kunto tok nerake marang Begawan Kisawa Sidi. Dikira aku ora iso nyelametake marang sugenging pendhita Begawan Kisawa Sidi, tak saut senjata Kunto mbuh dadimu ora arep padu-paduan. Lawan Begawan Kisawa Sidi mongko wis adreng panyuning Kyai Prabu Duryudana lan wis cetha ucape Kisawa Sidi ora bakal maringake wahyu marang Narendra Ngastina. Senggana aku ora ndek perkara karo kowe nanging aku duwe perkara karo Kisawa Sidi. Gandeng sesembahmu wis ajake ngias karo wong Ngastina. Paripaksa aku kudu negeli Kisawa Sidi tak clorong Kyai Kunto saka kene ora tigas janggane pendhita Kutha Runggu aja duntan Arpati Basukarna keparap. Kados lari alit. Waduh paman mejah kula paman. Mejah kula. Gesang kula sampun mboten wonten ginanipun. Lho, mangkir miyen to? Panjenengan nglepasaken Kyai Kunto niat badhe merjaya dhateng pun Begawan Kisawa Sidi. Kula sumerep lunggir. Inggih. Kyai Kunto lumarep kebat kaya kilat kesit pindha tatit sampun kula neraken wonten jangganipun Kisawa Sidi. Nanging boten nginten jebur Anoman langkung banter lampahipun tinimbang Kyai Kunto. Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Dipun beto paman mongko kula menawi kecaran Kyai Kunto menika sampun boten gadhahi kekiyatan pepes bayu kang tapis. Gesang kula sampun boten wonten ginanipun bebasan wastra. Lungsep mungguing sampeyan sarah mungguing lautan paman kula kedah kados pundi paman. Tindak dateng pundi kutha badhe mlampah sak puruk-puruk menawi kula mboten pinanggih pusaka kula lajeng ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padang. Nggih ning sampun ngantos mupus ing pepesten kados mekaten. Kula nuwun sewu Lunggir, Kunto menika pusaka panjenengan mboten badhe ical saking asta panjenengan. Nanging nyatanipun dipun rebut dening Anoman. Nggih. Ning rak saged budidaya nyuwun dhateng panguwasaning Gusti supados sak mangke menika Kunto dipun konduraken wonten sanipun anak Prabu Karna. Nanging ngeten paman. Sak mangke ngaten kemawon, paman matur kondur wonten Negaring Astina sakurawanipun. Oh, lajeng kula mboten badhe wangsul wonten Negaring Awangga menapa dene Negaring Astina. Menawi mboten sareng kaliyan Kyai Kunto. Lah anak Prabu Karna badhe tendak dhateng pundi? Kula badhe manjing telenging wana badhe lampah tapa ngantos mangke wonten
priyantun ingkang wantun saha sagah ngunduraken Kyai Kuntut wonten ngarsanipun ingkang putra ing Ngawangga. Oh ngaten inggih kula nyuwun pamit Paman ngatos-atos nggih ngatos-atos. Namung badhe nampi dawuh sabda pangandika Paduka Rama Panembahan kados mekaten. Duh Rama ingkang putra tasih kepengin nampi pangudangipun Kanjeng Rama. Ingkang putra tasih kepengin nampi wewarah jengandika Rama Panembahan. Supados saya kiyat anggen kula minangka dados saka gurunipun negari Singgelo. Kula sampun ngantos Paduka Rama Panembahan paring dawuh ingkang mekaten tumunten sak mangke monggo Rama kula kanthi lenggah wonten ing negari Singgelo. Bisa warna iki kula wonten maring dawuh. Siji pesti, loro judu, telu tibaning wahyu, sayekti diasta dening panguwasaning dat kang murming dat. Dinipun Rama wis ngerti marang sasmitaning dewa lamun pun Rama wis bakal manjing alam pepati sarta wis rampung kewajibaning pun Rama nggone netepi kewajiban ana ing jagat. Nggih. Aja ngungkuli marang panguwasaning para Jawata. Aja ngungkuli marang panguwasaning para dewa. Sayekti malah yen miturut pun Rama sira bisa warna mestine kudu bombong penggalihe. Kudu bombong atimu sabab sira Atmat Jakut bocah bagus pinaringan wong tuwa ingkang weruh kelawan dalaning pepati. Mongko ora ana siji ing antaraning loro ing antaraning telu wong kang pinaringan keluwihan kula dene Kanjeng Rama dene wis weruh marang mangsa kala nggonipun Rama bakal sowan marang pangayonaning Gusti. Tetepno pangestimu bisa warna. Wis bola-bali ndak kandhakake jagat iki satemene mung kanikmataning lahir ingkang padha dirasakake. Wong kang sesrawungan ana ing jagat aja kok sesrawungan selagining wong tuwa kelawan anak. Apa meneh ing antaraning wong lanang karo wong wadon ingkang wis resmekake minangka dadi garwa sayekti ora bakal iso langgeng gumlarane ing jagat mangsa kalane mesti bakal pepisahan. Mula aja mbok keduni apa ingkang bakal linakonan dening ramamu Gunawan Wibisana. Malah yen perlu sira besok kudu luwih pana tinimbang wong atuwamu. Sira kudu luwih pinter, sira kudu luwih waskita tinimbang bapakmu ing Candramanik iki. Bisa warna. Nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempak ing wadya kurta kurareka giri-giri menapa mboten dipun pangaken kula antun tampaken dhateng tindak Paduka Kanjeng Rama wis ora perlu. Bisa warna pun Rama bisa tata-tata dhewe upacara kinarya srana nggenipun Rama bakal nggayuh kasampurnan sing luwih wigati gatekna kahananing Singgelapura, gatekna kahananing negara Singgelapura, jejeg lan doyonging negara Singgela ana ing astaning anakku Bisa Warna. Inggih ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Kundura nggih. Bali marang negaramu. Dasaripun menapa? Nawan wonten dawuh merga wonten ngendikaning Begawan Kesawa Sidi sing njlentrehake apa sababe aku ora entuk kasuwargan. Merga aku kudu nyaur nalika aku duwe utang ana ing alam padang sarana aku tumimbal lair meneh ana ing jagat tegese ngemongi marang jagating satriya. Gunawan sabdaning Begawan Kesawa Sidi sing ngerti menyang endi aku bakal manggih kasuwarganku mung kowe. Aja mbok tutup-tutupi. Mesakno aku kadangmu tuwa Kumbakarna Gunawan aku papanna ingkang prayoga. Kakang Mas. Wonten madyaning wana Duryapura dinten sakmangke menika wonten satunggiling satriya ingkang lelana. Alas Duryapura inggih. Popoleng Bang Bintulu. Monggo Raden Werkudara menika nuwun sewu ndugal kewarisan tegesipun boten saged basa dhateng sinten kemawon. Ciri gethekipun menawi unggah-ungguh tata krami tanpa bedalan Kakang Mas Kumbakarna. Yo, terus inggih satriya menika ingkang badhe nglunasi dhateng piyutangipun Kakang Mas ana jengandika ngomong dhateng Raden Werkudara njaluk pamit Gunawan.
Ah,